depan kan ngoten to. Heeh. Lah nggih kula kan madhep mriki, niki kula nggih madhep rai kian. Jenengan niku ngadeg ngoten lho. Ngadeg. Mbak, pun pol, Mbak. Pun pol, Mbak. Mbok guyu to, Mbak. Nyopo kok lagi petuk bisane brengat-brengut. Aja kok sawang cendheke sepenting. Aku padahal penting ora kan sopan lho rasane. padahal niku. Sing mbok sawang ki apa? Rai, Pak. Iki Raine ning kene lho, raine ning kene. iki mosok rai ngono kuwi. Iki nggih rai kok. Rai apa? Rai lok. Lambemu. Lah ora saben wong itu demol ya. Kan dadi rai lok ngono lho. Lah iya. Mbak, Nggih, dalem. bosen nyawang kene. Heeh. Ketok wayu. Wahyu. Mau kan kita semrawut. Nyepelekake. Wah, Lah derek ngati belakang ini malah pegel. Kok malah dikira naroda. Anu ra ditebe mawon, Mbak nggih. Oh, lha napa? Blangake gen ra kakean ngono lho. Lah kok kula tak ngeten. Lah mboten sah. Mboten sah malah disoblok kok rebak malah cilaka. Selamat malam Mbak Yovika. Selamat malam Pak Uncek. Niki nek kula nek nimbali pripun? Didik, Yo terserah lah. didik. Didik kena. Sik. Lek yo kena. Nggih, Dik. Lah dik tuwek men lek. Mas, Lah dik tuwek men jek semono masuk jelek. gak apa-apa biasane lek. Jenengan iki kok kaya anu kuning omah to? Napa? Dolanan. Dolanan sing ning omah dolanan Nek apa to, gonku Pak? kene-kene iso di apa jenenge? Pripun? Diputer. Diputer. Heeh. Tek. Terus mlaku. Pak. Kata. Anu, matur lho, Mbak. Matur lho. Dikirake boneka. Bopongi. Ini bersama Mbak Yovika Mas Unser. Asli saking pundi niki? Kula asli saking Ngawi. Ngawi. Nggih. Ngawinya mana? Ngawine pundi? Kula asli saking Babuk. Enak Saking pundi? Babuk. Bawuk. Nggih. Ngawi apa nek bawuk? Lho, jenengan kok mboten percaya to? Niku dusun nggih kula namine Babuk. Bawuk. Nggih. Kecamatane. Padas. Oh iya, Kuwi arahe bawuk iki padas. Nggih. Maksudnya kecamatan Padas, ngoten. Lah nggih, bawuk padas. Ya. Iku lho. Niku nuwun sewu boten saru niku nama tempat. Asli niku enten. Nggih, lah Jenenge jenengan nggih niku. nggih, Dusune jenengan- bawuk ngoten. Nggih. Enten Google Map niku enten. Ada, silakan dibuka sendiri nanti lah muncul gambar. Gambare Terpampang nyata. gambar bawuk niku enten. Nggih, enten. sampean Mas Unser. Pripun? Buka Google Map, Nggih. dibuka, engko gambare nek ketok nyeremumuh ngono. Lho. Iki desamu ke ngono apa kuwi? Kok ketok nyeremumuh ke perata Boten diresiki. dalange mboten nggih kula niku bersih. Bersih asri. Mosok desamu renek suket-sukete dipotong, mosok dipotong kabeh suket. Mboten rapi wong rajin kerja bakti kok. Oh, gotong royonge kuat. Kotoran betul sekali. Ora sik kuwi arahe ngendi kok kota ngono, kota Ngawi ki ngendi arahe? Desa Bawuk iki. Kartonyono niku ngewetan. Wetan terus Terus ngidul. idul Pun. teko desa Bawuk kuwi. Nggih. Umpama aku mampir ento. Nggih. Entuk no, Pak. Oh iya sesuk-esuk aku tak mampir ning Bawukmu ya. Pareng mawon. Neng desa Bawuk. Desa Bawuk. Lah iya neng desa Bawuk. Lah kok kleru jenengan kok mampir nang bawukmu lho. Maksudnya bawa dusun nggih. Desa. Maksudnya neng Bawuk. desa. Nah, ngoten kok. Lah jenengan pun bugi mriki mbok pinarak ngen kula, Mbak Bu. Emang Mbak, Lah napa? emang isin aku. Isin aku arep mara rono. Lah nyapa kok isin? Oh cilik kok. Masa cilik. Awake lho, awake Wah, cilik. awake lho. cilik. Awake cilik arep rono pekewuh aku. Ya cilik karek getek. Cilik aku kecek. Lah nggo apa dalan kucingku nek. Lumayan lho cilik. Iso kena nggo keri-keri kok digecek iki. Rumasane. Masa satuwil-tuwil. Ah, kirangan. Status napa, Mbak? Kula status jomblo. Jomblo. Nggih, Neng KTP tulisannya apa? belum kawin. Belum kawin. Lah nek sidenku pikir dhewe kan neng KTP kok tulisannya kawin terus ngono. Mosok enten. Mosok KTP kok kawin terus.